Leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih nembang yo kepenak. Wajahe yo ayu, cantik. Di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi niki kan arep tak entukno anakku lho. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Lanang Sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Yo foto itu ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tahu. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. Oh, iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Nembang kaya nikan iki lho. Lah ya, aku mau krungu suarane sampean iki jane suarane sampean iki apik lho. Iya ta, Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iki lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa yo Termasuk kriteria dike. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to kowe. Demit kene sik Sementing anyang ngono lho, Mas. pentingnya. Nyanyine sing bener. Lah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal Senam ngono gitu? ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggendir kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dergombe sih. Ya bener, ya kan ini. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk bengak-bengok. Lho nek ning ngono kuwi ya memang ya ngono kuwi. Ki latihan. Latihane ngono kuwi ning kan. Kan. De de. Penak lho bisa. Panjenengan itu bengok ngono to, Mas? Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira kira. Sampai. Dua sampai dua. Tiga satu. Lah, nikan, ngolor. Panjenengan kudu bengok ngono Iki to. lho nikan lho penak. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bukesi ning kamar kok. Lho kok Bukesi yo bengak-bengok iki senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya. 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal. Kowe goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapa. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho iso pinter. Sing kaya biasane Enggak diperhatikan nih. sing kaya nek kelas kae lho. Piye? Kaya nek kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok was Muni ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Mas Iya muni. sesuai Nada ini Sesuai loh, ini nada. nadanya Pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak iki lho. Lumayan. Masa ngono wis apik. Ya apik, ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguhne pojok kono Mas ya. Iso. Tenan Oh, lho. iso. pegawan kota kowe. Tak daftar Mas. Iso. Ngerti aku Iki lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndang deneng tak tuk, tak tuk.
Ya, coba, ya. Kowe iso tenan to? Aku nek mlaku ra iso, Mas. Ora usah dangdut. Gak usah. Ya ya. Lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajal. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Kita ke nadane. Kowe ki iso apa ora? Kowe iso nyanyi apa ora to? Kowe lak ora iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe seni kelas iki lho, biar. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Nah, oke oke. Nah, koyo ngene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Nah, koyo ngene. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden ki opo ya iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinan bareng. Cek sik. Sama no. 3 2 1. Yuk, 3 2 1. Aja nek iki yoga ki lho iso. Yo kok iya iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Nah, kulit Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3 3 2 1. Iki bergomes tak yo kancane kuwi iki to. Iki kancane kae iki to. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake koyo ngene lho. Enake koyo Sinden wi. Kari kowe Yopo lho. wi. Dalange urung mbok iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ana sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. Kowe lak khusus dalang iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol kok. Iki ditantang karo batang lho. Ini kan lho. Lah yo. Ayo bos ora iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, diceki kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, yo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet deh. Ayo, sini 3 2 1. Kentang. Iya, benar. Ayo, 3 2 1. Lumayan. Tak tek. Ya oke. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Enak. Vibrani juga sudah enak. tinggi rendah vibra. Tapi kok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijamuk niken. Lah yen manut tanganmu kok iso. Lah aku dijamuk niken
ya Kayak seneng niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe kaya padha Bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Alah, iki yo. Apa nembang apa, Dok? Lestari nggih. Oh, Lestari nggih. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase tak gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke ngono niki kan nggih limbukan iki kudu pujaning sih, lestari dan lain sebagainya. Nggih, nggih. Apa iso Lestari? Ya iso. Piye? Sang Patih Sikro. Ini jil ya nyok. Mijil arep budal. Sang aku marai Wawur. lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. Apa makili dalane? Monggo Lestari Niken Salindri. Yo. Nggih. Semarang kabangyan banget manis Oh. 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 Sang Dewi kakang ngomong-ngomongi Ambekar ngomong Sempi Arong ngewangi Melati Dasar kulani Dan dari Yang ada kesan mewarna Pujaning sih nggih. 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 Nah niku paling kathah paling mundutan Oh dereng, dereng. Nggih. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Selendang biru. Lindang biru. Sendang biru Sendang sampun. biru. Sendang biru sampun nggih. Lah, nggih. Apa? Lah nggih, sendang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Yen sangat dipun aturaken Esok. selendang Aduan iki, biru. Yo. Paling kathah selendang biru. Yen kowe
tur tanpa werna bekas ning klambiku selendang biru ning omaning bondamu ilang ra bakal balik balik ning tanganku ilang barang rasa tresnaku selendang biru sing ono ning bondamu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ono ning bondamu ilang ra bakal balik balik ning tanganku ilang barang rasa tresnaku selendang biru gawe mati rasaku Hei. Nadyan to mung gamelan nyol tak percaya nyatane ya lumayan ya. tapi saya nek gamelan Pak Nggih to, Mbak. tambah rancak ya Tom Nggih. Kula damel niki saiki. Kowe tangtung-tangtung apa? apa to kuwi bakul es Dikongkon dar. nyapa dar gombe to ngakon tung tung dodol apa to kuwi jane Betul sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika nggih katresnan to. Nggih, leres Mak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Alah. Mboten menapa. wong godhong kates ae iso nglegakno Nah, weteng nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk niki nembang Kitir Sumilir. Ngeten lho Mas Angge. senenganku kecilek Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki Kitir Sumilir niku karep kula. apa judulnya apa kitir mlir Kowe aja omong dek ini luput. Awet diantemi wong-wong kene. Iya. Aja omong. Kitir Sumilir menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Nggih, saking nggih. Kediri. Nah, nggih. Diri niku. Iki lek Kitir Sumilir Mbak nikan karo Madangkara wis klop tenan lek Oh iya. nggih, kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? bisa nonton Lah lah YouTube sing 3 dina Oh, iya, ukur Tek. ya roh to, Bang. YouTube Pak YouTube tiba oh ning TikTok TikTok. Lain Mbak Niken Nggih. nyanyi lagu Aja ngomong. Semilir. kitir sumilir Iya. oh guys ngomong R Rampe perkara lambemu luput kok. ngono padha karo kakange ra iso ngomong R Kitir Sumilir. Tembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. ini yo senenganku kecilek Adane sampeyan Nduk. enek nanti aku enek wi anganku Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lho nadane sampeyan Nduk. anganku Mbak Liti jajal Mbak Liti. Awamu. masa yo ra iso Iki lho penak lho. anganku kung Eh. anganku Kok elek to suarane sing. Yo ra iso berarti. Ikan. Maka kanca-kanca Kitir Sumilir. Yo.